wis mulai padha bingung. Corona lewat banjur ganti bab ekonomi. Gitu. Asale kesehatan, keselamatane sing diubat-abit nih. Bar corona mungkur baru ekonomi nih. Dalam dari berbagai aspek kehidupan, profesi opo wae sing dagang yo mblendek, gitu. Sing tani yo ngono kae, sing apa neh ternak yo ngono kae. Wis pokoke iki padha bingung. Lah nemen-nemene lagi tahun selawe to. Nemen-nemene tahun selawe niki. Nah, luweh-luweh ing pungkasane tahun selawe niki kathah bencana